Sí. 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 Sing keri coklat boyo, sumo budoyo. Tekno siro kabeh kala jamane nabi sahabat tabi'in lan para ali iku nglanggengake ngaji tekno siro kabeh sani wong mukmin senenge ngaji sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri dicopot boyo cokot boyo semua budaya. Nono siro kape alikane poro wali nyambung berjuang ing tanah Jawi deret tundur nane nabi nono siro kape alikane poro wali nyambung berjuang ing tanah Jawi deret tuntunane nabi ngaji jalan nyuwun marang ridho Gusti wong mukmin senenge sama-sama yuk sing keri cokot boyo sekali lagi sing keri cokot boyo. Semua budaya. Di dasar perintah ngaji
Andos dawuhe pun Kanjeng Nabi minal mati ilal lakwi. Lampahi syariat liwati ngaji wong mukmin. Sekali lagi sama-sama yuk. Sekeri cokot boyo, sekeri cokot boyo. Lebih keras lagi. Singkeri dicokot boyo. Tekno siro kabeh rikolo jamane nabi, rikolo jamane nabi. Sohabat nabi inan poro wali ikung lage ngake ngari. Tekno siro kabeh rikolo jamane nabi, sohabat nabi inan poro wali ikung langge ngake ngaji. Ngaji tan sadadi kegarani insani wong mukmin senenge ngaji. Sekeri cokot boyo, sekeri cokot boyo, sekeri cokot boyo, sekeri cokot boyo. Siro kabe, adikane poro wali, nyambung berjuang ing Trata Jawi, derek tuntunane nabi. Bertenono siro kabe, adikane poro wali, nyambung berjuang ing Trata Jawi, derek tuntunane nabi. Ngaji dalam nyuwun marang ridho Gusti, wong mukmin senenge ngaji. Sekeri cokot boyo, sekeri cokot boyo, cokot boyo, cokot boyo. Lebih keras. Semua budaya. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Allahumma salli alaihi.